Kaendahan ana netra dening Risma Nursafitri. Sumebar Bagaskara Sang Surya gumelar sakjroning buwana. Angrasa suking kati sakniki nggawe endah parasmaning wana. Kaendahan kang ngawe-awe netra tumekeng sakjroning raga, tumekeng sakjroning wardaya, nyartani gesang ana Basundra, tumujwing setaweni sakmenika. Ucapno syukur dumateng Gusti. Gusti pangripta pratiwi, pungkasan puji namung kagem Gusti.